Imam Abu Jahal. Mestinya kan waktu dia mampu beliau. Akhirnya malam niku mimpi, Pak. Mimpi ketemu Rasulullah di dalam Masjid Nabawi. Dan di dalam Masjid Nabawi itu ada Kanjeng Nabi, ada Imam Syafi'i, ada Imam Malik, ada Imam Ahmad, ada Imam Abu Hanifah. Dan termasuk Imam Ghazali. Masing-masing imam tadi itu baca kitab di depan Rasulullah. Imam Syafi'i baca kitab selesai keluar dari Masjid Nabawi. Imam Malik kitab selesai keluar. Imam Ahmad mau kitab ngarepe Kanjeng Nabi selesai keluar. Imam Abu Hanifah mau kitab ngene ini keluar. Imam Ghazali mau kitab ajenge medal niku ora nemu dalan. Buwi wong muter-muter nang jero masjid. Imam Ghazali dalam mimpinya muter-muter nang jero masjid. Akhirnya karo Kanjeng Nabi dawuh ngaten, "Ya Ghazali, ukhruj min babi Syafi'i." Wahai Imam Ghazali, keluarlah engkau dari pintunya Imam Syafi'i. Artinya, cara dimaknani, wis rasah gawe madhab dhewe ndereko Imam Syafi'i. Imam Ghazali sing sehebat itu mawon diisare Kanjeng Nabi, aja gawe madhab dhewe ndereko wong-wong alim sadurung. Ya kula arep panjenengan ngoten, rasah gawe acara dhewe ndereko kiai-kiai sing wis enek yang mengikuti gurunya sampai Rasulullah sallallahu alaihi al isnadu minad din laula al isnad laqala man syaa ma syaa. Ini dalam sahih Muslim. Nek gak lepat dawuhipun Syekh Abdullah Ibnul Mubarak, al isnadu minad din. Jadi tiang-tiang riyen niku iso antep iki ora kok mergoan mergo ittiba derek apa sing didhawuhne gurune, tidak melanggar apa yang didhawuhne karo gurune. Ngoten nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Makane enak kula ali panjenengan niku enten sing bimbing, enten sing rencangi, enten sing ngawal. Quran dawakan mayyahdillahu fawwa falan tajidalahu waliyam mursyida. Wong iki nek pancen disasarke karo Allah ora bakal enek sing iso ndulungno. Dan iki muga-muga dadi tandha nek kula kale panjenengan iki ora disasar nek Allah, mergo awake dhewe nemu yang menjadi pendunung kita. Pendunung apa to? Wong sing ndunung. Ya ngoten nek kersane paham ya to. Jadi kula kale panjenengan kudu disyukuri, Pak. Makanya nek jenengan sura kawan kadang-kadang ngeten ngoco niki wajaba syukru alaina mada'a lillahi ta wajaba wajib apa sing wajib asyukru matur suwun wajib matur suwun alaina ing atase kita mada'a selagi ana wong ngajak lillahi krana Allah sapa sing ngajak da'in isim fa'il dari ta'ayat yang bahwa da'in. Ada siapa ya? Selama masih ada yang ngajak kita ke jalan Allah, kita wajib syukur. Halo, halo, wajib syukur. Makanya pun penting lah. Ingat-ingat ya, pulau kali panjenengan ini dudu sopo-sopo ngalim ora, ngabit yora, zahid yora, warok yo ora. Wis rangkina kabeh pulau kali panjenengan ini. Awak dhewe salat sing penting dijogo, puasa Ramadan dilakoni, sing iso mulang Quran mulango, sing iso ngopeni langgar masjid terusno. Tapi sitok aja sampe nyebal sangka ajarane guru-guru yang sudah lalu. Allahumma sholli ala Muhammad. Jelas napa dereng? Subuhe jam 3. Luwih 55. Siap. Tenang loh coba ngong ya ada bengi maulidan pengajian subuh rasubuhan podo karo klamben raka toan asik kok punya asik ini ya ada is pokok intinya yang kalau kalian rasa kakean po olah is pokok madep mantep derek guru insya Allah lah madep mantep derek guru dari mulia lo nanti mau semuanya kitab judulnya Ahlal Musamarah fi hikayatil awliyatil asyrah karangane pun Syekh Ahmad Abdul Fadl bin Abdus Syakur As-Sanawri Al-Banilani At-Tubani. Iki nek neng sarang sing lewati
sareane Mbah Fadhol Senori. Mereka dipun aturaken riyen